kampung Bondo Dina duwe anak ayune kaya ngene tur leh kok duwe bojo ya ayu ya bokonge gedhe. Lah mriko sing digoleki saniki bokong semong kok. Mantep. Cek sama kali iki. Kuwi putramu didamu kepikir karyane. Ya, siramas kan ora ngarepane ibu. Coba pengen cepat-cepat ana semua tidak kaya piye to, Nak? Kepala menakut menangis kalau kamu orang. Ide bakal kurang siramu. Anggen kula ngayahi dibat menika orang. Nah, tekan dibat ini. Wah, jebule saiki spasius wis pinter. Ya kaya ngono. Sing disuwun ibu rino akan pakaryan mekan bono selawas. Cipen kan bodo-bodo. Ora putri itu wis bakal mandheg ono marane ibu dalan romo. Bakal akan kan bapak aku iki ngatur. Aku tak tombo karo pengen ibu. Yo ora lewat kumpul jane membuat dalam kampung sangat nangis rumah mati jatuh. Kan celana Kepiye putraku ngayu sing lenot. engkang tulengan kabinat. Kak tompong bojo ayune Rama ditapani yo ayu. Sangat nangis rumah mati. Tidak sakit kok kaya. Ngono ya. Ini no iki kok kaya ora kaya biasane yo. Jenengan iki kok kliru ya kalian jenengan kalih anak Nggih kakang lan iki kok kerep bojone kula niki mas-masane kados ngeten niki. Kok ora ramae kok mas-masane pirang-pirang. Ndak bani mbapur. Alhamdulillah asal kata mugia dados bondo kang dadi. Lah kok boten eling kalih kula kok utang-utangi sak juta napa pira boten. Jenengan boten mriku nek jenengan mriku nggih tetep kula utangi. Gojek iki kakang Nggih, boten jatuh. kados pikantuk musisat ati Gusti Allah Taala. Kok mantos panjenengan iki wonten menapa nggih kakang. Yen jenengan kok muni Gusti Allah jenengan takon kok apa? Lah murid sinten wong murid sampeyan kok. Mon koyoke untuk apa bener iki. Iya. Niku kedah dipun sinau Nggih kakang. nek pegawean oprak niku yen tenanan ora mingkar-mingkur, ora nyuwun-nyuwun ya dosa bodoh nggih bodoh barika. Jane ya kenanane kakak provokatore. Jenengan badhe ngetoprak karo iki. Kakak. Nggih, kakak. ngeten nggih. Pripun kakak? Kula ngantos tumuju wonten katemenggungan mesti batos jenengan wonten tandha pitakoh. Jelas kakak. Kula ngantos wonten ing katemenggungan niku rak kula kepengin nyuwun pitulungan kaliyan jenengan. Wujud menapa nggih kakak? Pitulungan kala wau boten wujud Mas Prites Raja Ndara siji mboten. Nopo panjenenganipun duweni anak wadon sing ayu pati Boten sisih atur panjenengan kakak lan kok. niku anak panjenengan Niki garwane jenengan. Kan garwa kula. nek sakniki garwa panjenengan nek mengke nggih garwa kula Garwa. Kakang Sangga Jek kula kakak mriki. kula wawak panding kalian piyonjoran pawongan saking setinggi kula